Yo, ya ampun. Iki omah, apa kandang? Dok, anakku selesai. Bojomu mari brewokan kok. Bapak iki buat sapa? Zaman saiki percaya mitos. Wes, percaya dhewe. Sep. Nyapu kok ora resik. Bojomu brewok iki piye lho? Dik, nek nyapu sih resik to. Gare bojomu brewok anjing kok. Ngomong apa to, Mas? Tangi turu, ngomong ae. Kalau dari apa-apa kono lho. Kok percaya mitos kaya pak ae. Tarang bakal kandang, ku tersi ono ya tepane. Dek, lebar purung nek nyapu. Kayak kopi. Wes, Mas. Lah kok bener omongane Bapak?